Gate wis gambar ini jiwa ingsun. Ora mas itu aku jagat kume. Ono alas andru jagat kume. Duh Gusti, wis sampurna jiwa lakone. Kok jati ingsun manungsa. Lah bumi padha biasanya le ya ya ayo awas yo ngarep jaluk saweran karo Saiful Hajat. Ayo taruh di tanah mas, kalau nyawer mas biar diambil sama mulut, taruh di tanah. Ayo, yo.
terus kayang nih. Coba kayang. Ayo, kopro kayang. Ayo. Ayo, bapak saya ganti. Ayo kayang. Kayang cukup saweran ayo. Untuk para ibu, para tamu undangan silakan yang berkenan menyawer. Ayo. Kok disawer yo? Praso. Kayang ambil pakai mulut. Untuk penyawer atas perhatiannya, semoga tidak sulit rezeki, tambah rezeki. Masanya bulan duit tuh. Ayo. Ayo ambil pakai mulut, bisa ya. Ayo. Ayo, pakai mulut. Ya. Ya. Ah. Masanya bulan duit. Ya. Ayo bujangan. Kayang. Alon-alon kayang. Tak masalahmu yo. Larang modal kowe yang yo. Terus. Ayo, ayang. Ngobrol bareng ayang dhisik. Ayo. Karo sampe yo. Karo sampe nek gandeng iki. Iya ngono ya. Ayo. Bisa menang. Ora kuat. Ayo. Wah, awas. Bunyi ceklek. Alam-alam. Ya. Ayo. Lah sitae mau gayai boyoke. Oh, gandongane ya roh duit sing gedhe kae. Lah ayo kenalan ae.
Santai gitu kan. Ya. Bos. Ayo. Ojo kalah. Hati-hati. Ayo Ije, wis ta nek gelem paprol ditambah neh kowe. Paprol kakek lho. Orang apa? Ayo. Ala kara dicukuk karo tangan ngomong Paprol lho kaya rumah. Ayo lang-lang ger ayo. Toto dhisik. Kosak lele. Cara jongok mak. Koyoke ditoto dhisik, koyoke tombok dhisik. Ayo. Ya. Os. Waduh. Weh. Lagi. Ayo tekan-tekan yo. Ya. Ayo, rapet papat pisan. Ayo. Terus Ora kuat. aduh enggak koyo emboke. Piye kan? Iya kesel, ora kuat. Iya. Kuat. Ya ngono kuwi. Ngenane lu ping 10 koprol ya kuat tak. Mbokmu mbiyen nek golek ingon awakmu ya ngono kuwi ya resara ngono kuwi. Ora loro kok kean apane. Entuk piro kuwi mau? Diwehne kae klambi ijo. Kae dijukuk neh. Ora oleh karo tangan. Ora oleh. Lah gandongnya mesti karo kayang. Saru. Ora oleh. Berakang ya ora oleh pokoke kayang satu. Kayang neh. Lah guru bodhongne tak cukuk dhewe. Ayo. Tarik ayo. Wah. Lala. Ayo. Kayang apa koprol? Ya kae ditambahi lo, matur nuwun nggih. Semoga berkah. Nek dagang menlaris dagangane. Yo, karek boloke kuat apa ora? Ora ngono, mangga karo salto. Beres disuwuk dhisik. Nah, disembah. Oh, iya. Matur nuwun, Pak Bu. Terus. Iya. Lala. Ayo, ditambahnya kalau. Ayo. Nggo tangan ora oleh dadi balekne. Lek gur padha tangane aku ya iso juga. Ora oleh arep ngono kuwi. Nih, kayang meneh. Balekne kalau ditambahi. Heeh. Ditambahi. Aku pengen delok polamu kuwi lho. Lah, kuwi sitoke malahan. Garis, ya. Awas. Nah, ditambahi, Bu. Ayo tambahi. Ayo. Ganong matane Ayo, yo terus sarpelem. rebutan. Sarpelem kae lho. Halo, ibu ora nyawer. Ayo. Sawer deh.
saudaramu. Isik loro. Balani nih, balani. Ya urutan sing coklat dhisik ora sing ijo ya. Sing arep coklat kok Ayo kaprol tekan kono kae, aku sabar kae. Ayo. Kae tantanganmu kae. Arep kaprol tekan kono kae. Wani ora. Kok kene tekan kono kae ping 10. Eling-eling babakan foto-foto saka Batar Angin Prabu Kinasih Sungalawu Brawijaya Pecut sama netiman Ekakin Narya Pusaka Waktu lumaku Cadawa sekumati wasa Bumi Ponorogo Lahirake para satria Tribantara Kenton Nyang Waro Suramenggala Raga Warsita Eda Kasari Selita Sentoso Aku Prabu Lo kemaring sasoma Keretak dhisik. Dahe ngamarang Ayo, parani kae. Sai iya kesae Ayo, parani. Belajar, ayo. Tekan kono kae pendopo. Oh, saja ora saja. Bumi Ponorogo nyambung. Blengker bayake. Sing sita kudu klepek-klepeke kakean reni. Aku Mbak Yu. Sopo sing njaluk iki? Cangkeme disumpeli. Tukang kendangi mau arek ijolan. Penak jarang jarene oleh kaleran. Yo jalan sing ganong kon ndang jajal. Jajal lo, heeh gentanan. Iso iki ndak. Ayo mangkat. Mangkat. Ayo terus. Mudun. Ijalan. Ora disawar kok. Kae lho. Ijek kae. 5000. Kalau sing kabungan dalem ngawe-ngawe Oh, iki. kae. Nah. Ijalan, ayo. Tukang kendangnya kon medun, Bu. Oh iya kae. Tukang kendangnya kon mudun. Aku sawer. Diceluk lho, kowe rono mlayu. Diceluk karek mlayu. Melayu. Ayo melayu ale. Lek biru aku salto ping 5, salto memburi. Iya gampang iki lho. Ayo. Nek biru salto memburi. Boten Mas iki sing ngomong tukang sompret lek kendange ora ngomong iki. Kae ijo lho. Ndang. Ayo. Sompret. Rusak kabeh. Sing kendang sapa iya gentanan ya ngono. Ayo dikeret-keret. Salto. Ayo. Aja gurar lemu kendang ayo. Hiburan lho, Mas. Heeh. Sing lega ae. Hiburan iki. Iki gara-gara aja imam ijo iki. Salto. Ayo. Ya ngono. Ganti tekan. Ayo. Aku sedaya. Sedaya cepat. Ayo,
ngongkone mlayu ya ngono. Saking to sing ngongkon koprol ora nek kok koprol. Sing dikongkon ndek duwe makon mlayu. Panggapi Oh iya mau kan melayu kok. Kan melayu. Cinta, ngendet Iya cinta. iya. Lali aku. Ngomong koprol kok koprol saya Ora nek dhewe. ngomong koprol lah. Wis nantang koprol ki malah sing tukang sompret ki mau. Iya. Lah koprol memburu ngono. Ayo. Soalnya bayarannya podo iki. Lanjut, Bro. Dinompret suarane sampai entek ki ijo-ijo piro ngono loro apa sitok? Papat. Sitok lek saldo dasa tak cepot. Ndak sehat cepet. Ayo. Gantian bareng-bareng nyambut gawe. Dek, sini dek. Kamu Ayo piye le? Buku sing ada tambah tukang ngendang kowe ora dikendangi ra iso bogat kowe. Ayo. Karo sing nyempret-nyempret Karo sing barang iki. nyempret. 10 dijukuk kayak nek tukang ngendang 10 nek dijukuk kayak nek tukang sompret. Aku rada kae sing ijo Gue nggo cangkem. Malah mangewi. Oh, iya iya iya. Yes. Oh iya. Ya. Ya, kae saya ditambahin nih kae lho. Kalau wis tak golekne pokoknya kok bagi loro ya. Hari ini hari meriah. Hari hiburan. Ya. Sing adoh-adoh bebek teko kok. Kaya-kaya iki. Oh iya. kaya. Kaya-kaya. Wis karepmu cah. Aja rebutan. Waduh butuhnya ditutup pitik. Ayo yo. Yo. La la la. Push. Ayo. Ayo. Ngapusi. Ngapusi. Bos. Iya. Ya. La la la. Ayo, mangapa sing ngomong? Ayo ditambahne tukang sompret ketoke. Yo. Ayo. Bisa ora? Ayo. Us. La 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 la. Awas becek. Us muter. Hut. Ayo rada rono, rada rono. Kayak jalan. Oh, ditutupi. Oh, kurang ajar. Ayo. Oi. La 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 la. Us. Oh, malah dileleh. Iya, ya. Us. Iki si Dora to jane iki. Ya. Oh. Ayo tenanan, aja diganggu.
Lala. Nah. Aku mau gregetan aku. Ngatur nepan nuwun karo sing nyawer kae. Re. Nyembah dhisik karo sing nyawer. Ngene karo sing nyawer. Matur nuwun. Wis to. Ora roh aku. Lah kae mbak kae sik utik-utik kae jukuk neh. Ora. Apa goleke sing receh tunggale abot lambang. Oh, kebengi ya. Oh, ditantang kowe kebengi. Tenang. Eh